Suaraku luar biasa, membubarkan banyak orang. Apa tau mas? Wes wajine bar dipotano, pikat pasugate nyet mulih, Dek. Oh alah konten. Konten Pak Wehe, Pak Diduk ya ampun. Guruku niki Dek. Oh, Pak Diduk. Dek akan kunjungan Pak Wehe. Anu, boten tinggal itu Pak. Sapa? Pak sapa? Pak Diduk. Pak Diduk ke wong Resikan. Pak Resikan. Pak Resikan iki kaya apa? Lah iki iso, ngawur ae ngomongane koyo ngono iki. Apa iki? Ora karo iki. Iya. Yuk, lanjut. Ayo. Lah wingi orang nyanyi ya ampun. Gimana ya? Belum hai Mas Eko. Suaranya ini disalami loh, di mana gue sembuh. ya aku miring. Meri, Riri. Sampai bener Pak. Atas atas nggih. Selamat pulang semuanya.